Bedane opo lawang barek cendelo nek cendelane gak patek ombo. Bedane opo perawan barek rondo nek perawan opo anane nek rondo milih sing dawa. Tegese dawa dawa umure sayang sayang wong ayu tak sayang sayang saben dina aku tansah kelingan dalu ora bisa turu awan ora doyan mangan lali lali aku ora bisa lali yen kelingan janjimu wayah wengi lahir batin tumusing ati sumpahmu sumpah suci mula wong sumpah aja sulaya wis kadung janji dek aja gawe gelo iku kabeh wis dikersakno sinekseni Gusti Kang Maha Kuwasa yen to pancen sliramu wis dadi jodohku aku bakal nyuaragakno uripmu mula kudu sabar narima rumah tangga ben bisa muli asik esek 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 karya baru seje dewe ses sayang wong ayu tak sayang
bang sayang saben dina aku tansah kelingan dalu ora bisa turu awan ora doyan mangan lali-lali aku ora bisa lali yen kelingan janjimu ing wayah wengi lahir batin tumu sing ati sumpahmu sumpah suci mula wong sumpah dek aja sulaya wis kadung janji dek aja gawe citra iku kabeh wis dikrasakno sinekseni Gusti kang maha kuwasa yen to pancen sliramu wis dadi jodohku aku bakal nyuwargakno uripmu mula kudu sabar narima rumah tangga ben bisa mulya aku neng amati dulur perkembangane jaman akeh manungsa bengong golek kabeh dituntut kanggo memenuhi kebutuhan supaya ekonomi lancar gak kekurangan ayo padha eling dulur karo anane teknologi merga iku bisa dadi secara offline maupun melalui aplikasi dijamin berhasil asal mau berinteraksi ao iyo hae ya iyo iya iyo roda berputar semakin jelas kehidupan di dunia terasa sekilas perbuatan yang salah menjadi prioritas iku menungso kudu diberantas di dalam kehidupan beraneka macam ono sing wira swasta uga seniman pabrik industri uga membuka lowongan kanggo mengurangi nilai pengangguran kerja opo ae dulur ayo sing ceria kanggo nyenengno
tak sekeluarga gepakkan sayapmu setinggi-tingginya supaya masa depan terlihat cerah. Tapi aku iki seneng karo dulur kene wong sakmene kae padha ngadep rene kok yo ngertine sing edung ganteng rupane ana sing rasan-rasan dipek mantu ngolehno putune. Alhamdulillah Klodruk karya baru balik malih teng desa Kidul Kesamben Kidul Wringinanom. Kajate sedekah bumi nggih ruwah desa. Nggih matur suwun. Terima kasih. Thank you. Iya maneh terusno amblas. Nggih, matur suwun Bu, salim sik Bu. Salim sik. Iya. Alhamdulillah. Apresiasine kuat sanget saestu. Kula dongaaken sak mantune nanggap Klodruk karya baru diparingi panjang umur. Diparingi rejeki kang halal barokah diadono saka balak lan blai. Allahumma khususnya sing bujang-bujang kula nggih tesih enom kula kandhani pun gopoh rabi saestu temenan santai ae dadi menungso sing wangi tegese kaya ambune kembang ndolek sandang pangan gampang. Allahumma amin. Wis santai ae nggih ya. Kata-kata hari ini dunia tidak peduli kamu disakiti, tapi dunia peduli jika kamu menerima gaji. Masuk. Ndek aja. Gak apa-apa ya. Tek. Ayo Mas Hari. Ku coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat zaman edian wong tuwa rapi prawane nek bengi nangis wae amarga wedi karo brengose iki piye
piye iki piye wong tuwa cah rapi perawan prawane nek bengi nangis wae amarga wati karo manuke manuke cucak rawa cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune bareng digoyang ser ser aduh penak indah ditang tak drong dan ditang tak drong jogetanmu mengundang saweran net tiba net wong ya potongane koyo manuk ngono kok dikeki iya nek jeno wong tuwek ngelontok ya metu ya kenyataane kan ngono wong gerang tuwek ngelontok masa aku biyen tau nom ganteng Dik kenyataane jeng ganteng aku lah aku biyen sapa kene gantenge petung temuku mosone aja caca wong sampe cak katuto apa wong begengke katut aku kok iso begengke dijokno aku iki manggedunan manuk cucak raw kon niku lha opo kalane ganteng dudu manuke wong sampean lho ya iya rek alah wong atase manukmu ndase ya bengkong tapi kan titis titis apane mblarang tegal-tegal goblok kok barang bengkong ya titis yo belarang kene timbang manukmu ya bener manukku cilik iki kaya kosok neges iku lho manuk ade manuk ciprit gulune dawa delon para esuk mari salat subuh apa ngocahe hebat ya apa net ceketik ngono kok dipamerno lah ngono ayo kon nek iso nggak dolan manuk wong aku kok iso kon wis tuwek gak ngerapal jangan tak pisui arek iki lah nggih pekon Bu nggih pekon lho yo melo-melo iki tak biyosi bener lho enek iso gawe manukku dhewe engko manukku Pak dhewe Bakri cek mrene engko baru polo kohar arep-arep polo kohar iki itu ganjarane ombo mosone ya iya jejer karo kaseri nek panen dintite karo kaseri mulane iso gawe omah alah alah gak ngarang-arang kohare gak warah gak ngarawani Bakri poro wong ata wong Bakri wong mleki ngono aja ngono lho ya ayo sapa iki ayo ayo disusul niku lho. Babat alanet, masalah dioyong-oyong. Lah apa? Aja melo-melo kon, Mbah. Tak ladenan iki. Mbok nyeluk bah. Nek nggo kerombongan nyeluk bah kok kene aja banet lho kri. Pun. Oh, pun. Apa Janet? Lho aja apa? Apa Janet? Mari oleh saweran baik, Pak. Oleh saweran balak-balik. Siji apa sih? Kon kok rodok, kon ngabang-abang cicing lho. Mateng iki. Lho iku ngarepe 5, iki ngarepe kok loro. Walah, Bah. Sepuran iki
Sangune putuku iki mang jagane menesuk iya. Sik. Sampeyan tak jagani wingi jane pisan. Iya. Assalamualaikum salam la ilaha Oh iya iki, Bang. la wala wala quwata illa billah. Oh iki, Bang. Oh iya lho. Aja dibuka karo wong akeh. Iya, ojo rahasia. Kandel. Sate balik. Oh, boleh kok padha mbek iki sih. Nggih, matur nuwun bagi. Pernah ngomong mbek wong kono ya. Ngomong apa, Bang? Ya pernah ngomong apa lah ngono. Yang ngomong mbek wong-wong aku ngomong. Ya wis ngene Bang ngomong titi ae ya wis didongakne warga masyarakat dusun kidul ya usahae lancar. Amin. Pak RT RW ini diparingi seger waras selamat Pak Paulo Kasune nggih sak wargae nek iso nekano karya baru maneh. Mohon matur suwun. Alhamdulillah. Nggih, matur kohar. Paulo kohar nanti iki sawahe ombo jejer kasar iki. Menengae sawahe ombo akeh puji nek gak tak akali lho kok kali sapa barek. Kon kate nang ndi? Ya Paulo kohar. Pak Kohar. Mule, kalau jare bebek lo mule. Gak iku lho. Lho, Waduh. Pak mantu opa, mantu opa. Ya iki Net. Masalah sampe nobetno lho, Pak. Kok isone lho. Lho, ya bingung. Lho. Gak tayo kok. Lho, kok sederet masa jenengan kok nganut mawon sih. Lho, embonge kene lho, Net. Lapo? Lho, lapo mbok kempet lho? Kok gelandang wedhus, Net? Wah, Kuatir BM brosot. sok dikempet lho. Napa? Ojo nyeluk Pak Sai sakno Pak Sai. Kok ditungano ndang waras lah ngono. Tungane waras ngono menggano omah wonge ndolek aku mrene. Jange tau tangi dulu gak mentol aku. Lho. Wis do nyaur. Ih, nyaur iya di sini iya nih. Peno. Aku tak. Iya. Gak krasa iki. Lho. Salah sampai niku ombo. Coba iso pung jajan pasar niku ora ketemu. Pasar aku dhewe ro aku mikir ngono kok. Sampe nempane sawah ya. Bisa go ana. Temen ya. Yo gak nyamene temenan iki nek kabel lepes karo duwe iki. Ngawur. Iki kok abang-abang dhewe. Boten abang apa ijo gak payu. Belas. Lho, dompete kari. Wadah kembali. Kembali. Ya bojone celukune gak balik kok. Wes aku iso diakali, Pak. Kok dadi picu ya kuwi. Yo, dompete nguri kok. Lulu tok wae erek. Apa Net? 500-an tok. Nggih. Waduh kalote Gus. Ora jebol. Awal pada jebol kaspu ya. Nggih. Masih. Lu ya saya cedara ditugel gak payu. Iki kene kudu ngono lho Bang. Aku tugel gak payu. Wow. Nggih kula matur nuwun Bang nggih. Nggih, matur Nggih, suwun. akan mantun nyukani kula. Lho. Ayo ono neh. Koro-koro kone.
Arep ta. Nek arep ya tak modus. Aku nek diparani wong brengos ngene aku wedi. Oleh aku biyen aku ngono tak delok brengos polisi. Pintel. Matur nuwun Pak. Nggih kula dongaaken sehat walafiat rezeki ingkang kathah. Amin, amin. Boten Pak Guyon Pak Guyon. Alhamdulillah kena bayar listrik. Kena bayari wong keramik. Kena bayari wong keramik. Cerita iso bangun omah Mas aku iso bangun. Arek kok omah iki bojoku penjuru tak bangun. Lho. Ngawur iki. Bangun omah. Bangun omah. Iya rek bangunin omahmu seyek lho. Omah wong gerak disayek-sayek. Nonani, nonani. Iya. Nonani. Otot lho sing garai iku lho. Nonane. Ih, kon niku lha opo? Wis tuwek lho iki dhewe. Kon mek oleh pesaweran ngono. Wis tuwek gopo modene kon. Ero aku. Manuk. Nek awan Cucak rawa nek nek bengi cucak rawa. gedung oceh sebab cocok karo umpan Bener nek enak cara apa cek remek Jonet jejekmu mele gendeng aduh Jonet anak sapa rek gak diwasaki lho aduh pon sekolah pon sekolah sampun lho kelas piro rek TK lho pisan nek disangoni piro rek sangoni bapak sai 700 lho akhire aduh lho gak itu mbak sapa rek Mimi oh Mimi teh saya sepet Mimi kopi nek ngono makane lho lah Mimi apa Mimi pendile mbokmu lho ayo Dik kowe pancen ayu yen kowe guyu deki pipimu iya lambemu sigar jambe yen tak sawang katon manis Dik aku naksir kowe opo kowe Dik wis ana sing duwe ana rong minggu tak simpen ana jroning codhok sumi-sumi teko etan Sumi ayo mereka mari dandan sumi-sumi ijek prawan Sumi prawan saiki meteng 3 wulan kosok meteng 3 wulan biyen prawan saiki di bojo dadi meteng 3 3 wulan dilanjut sumi-sumi teko kidul mlaku-mlaku arep tak susu sumi ayu untune kingsul roke mloro je bokonge rong pikul bokonge rong pikul ya sih saking lemune nek mlaku iso kok dilanjut
Ngutut rek ngresek. Sumi-sumi atakok kulon. Wong lakune cita alon. Sumi-sumi amal puturon. Sumine bengi lan jaluk keluk. Gak oleh net. Kaya sapa? Purno, kel iku mengapa? Jaluk kelambi. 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 Sumi-sumi atakok alor. Senengane nganggo kadok-kolor. Mangan bakso embo pentol. Paire lumpuh sebab kakean kone nyanyi aja ngono sih. Kakean apa maneh gak kakean kon iku. Wong kok ngono tok ae plesetane. Nyawaring ek guyune. Waalaikumsalam. Net. Bojomu kuwi apa isine-isine ae. Lho, Lapus sih. ana pasar akeh wong. Heeh. Lah kok aku kongkon ngutangi. Bojomu gak tau gawe kotang ta. Set balenana lambemu, Gus. Aku nang pasar. Akeh wong. Iya. Lah kok iso aku kongkon ngutangi. Kon Lah bojomu gak iso gawe kutang dhewe ta. kon ngutangi bojoku. Lah ro pentile. Ngutangi dhuwit, lah gak ngomong ngutangi dhuwit, Ji. Wah, utang dhuwit lah apa ngutangi Kon iku bojo. taruh ngono aja isine-isine wae. Lah apa? Kon iki dagelan kondang lho. Lho iya. Walaupun ini pemula, Nah, aja kok ngurui kaya ngono. sing nguri sapa? Kon kok iso njaluk-njaluk dhuwit iku ya apa? Sing jaluk ki sapa? Aku gak mel-mel lho ya. Nang abakku arep barang iki mau. Lho iya wong aku dikeki kok. Kei sini-sini kon nek kon iku dikeki. Iya. Lho aku jalukno pisan ngono. Oh. Iki padha dene adakno. Iki gak oleh kene. Sik, aku takon. Kaji ya. Kalau kamu orang kredibel, akuntabel, Iya. jujur, Iya. bisa dipercaya. Lho iya iya. Kon mlaku. Heeh. Ana dhuwit 200.000. 200.000. Kok jopo? Lho ya rezeki tak jopo, Gus. No. Lho kok sakno iki lho. Iku jenenge rezeki sing gak Oh kalah. iya gak barokah. Gak Gak barokah. Gak barokah matamu kuno. Ah. Wong barang nemu kok. Ana dhuwit 200 yo dalan. Iya tak jopo. Lah, iku nek gak kok amalno dosa kon. Oh, masih kon Gus. Apa? Kon mlaku gue embong samben. Hmm. Ana dhuwit 200 ya embong ayo gak kok jopo. Ya gak. Lah apa gak kok jopo? Lah wis kok jopo ngono kok. Lho. Aku jopo apa? Alah, ngomong mbok sing kena dirungokno lho. Tuwek-tuwek gak jelas. Kon mangket mang ya dilokno tuwek ngono ya, Nek. Kae ngono, jange tak bejero. Iya klambine kembar apik klambine. Rupane lho kisut. Grebeke kuping adakno. Awak dhewe sadar, Net. Ya sadar rek kudu sadar. Aku biyen mulai nglodruk ya kaya kon ngene, Dik. Tapi lho bagus saya, Bah. Bagus saya. Iya, umurku wis 28. Heeh. Jonet iki pira kon, Net? 17. Masuk 17. 17 diwali. 71. Iki bener 17. Iya. Tapi pindo. Lho kok sepindo? Untune telas, pipine kendo. Lho mata. Lho, kon aja ngenyek wong tuwek. Gak ngenyek. Aku takon ya. Takono. Sawo iku nek enom rasane ya. Sepet. Sepet. Heeh. Lah nek wis tuwek, Ya legi ta lah. mulane aja ngomong wong tuwek. Lah iki sawangane kalah karo enom. Sing ngarani gedang nek cowok jinom. Sepet. Lah nek mateng. Legi. Lah ya wong tuwek iku legi. Wis ah. Salah. Heeh. Nek enom rasane ya. Sepet. Lah nek wis tuwek, Ya legi ta lah lah. iya legi. Ayo ngomong apa kon? Masih kon arek SMA, ayo ngomong. Onae Apa? cek kuliah cek semester 1 mari ngono kon. Kano ewange. Tapi wani, Iya. tak bales. Balesin. Sampe nak wis tuwek ya. Weh, gak putih tuwek katut ngono.
sadar. Inna wa ma'asabirin. Gak ngurusi biri ngurusi tuwek goblok. Terus Nek nyatane sampean wong lawas, Iya. ngerti lo deh, Bung. Oh ya ngerti. yo lo debong ya seneng aku Ah, iki. iya. Aku. Lah iya makane sih. Iya. Lah nek nom, Enak. Enak. lah nek tuwek ngene kok. Kok lho, cagak kok lho pewanganen. Krikit ono nggal pojok. Aku ya gak arep. Perasaanmu aku iki rayap pokoknya. Wis rek. Aku terlalu bingung aku. Lah apa bingung-bingung? Lho, iki lah apa sih bingung-bingung. Lho. Ya kepleh net. Mulane kon iku ngebel aku, mbek aku. Apa? Lho. Purel-purel yo apa sih iki lho? Sapa? Iku mang purel. Sapa ngapur? Lah Lah, iku kamu. Ngomong ular kok. Ngomong ular jadi purel, aku gak kenal purel. Mare. Lah apa? Gengge. Lho. Enggak apa kon. Aku kate nang arek campur rek. Iki duwe sapa iki? Gak ngurus bajuke selakat belang gak ngurus. Lho, Iku mang duwe bojoku mari narik mbok apa tak hilang. Lho. Lah terus mbok gawe iki apa? Gak ngurus banok urus. Lho. Aja melayu bener yo. Tak deloki padahal. Sik. Sembrono Kon kan bendahara. Bener. Struktur organisasi masih tahlilan itu ya tercantum. Pemasukan pengeluaran Harus tergantung dihitung. kamu. Gak ngurus. Malah kate duit tutup aku. Lho. Tadi inti ya kayak ngono iku lho. Lho. Gak tayo. Lah kok kon balik mana lah? Lho. Lah iki abang-abang iki apa abang-abang iki? Lho iya abang-abang. Lho ngene iki lho. Gak jelas. Ya apa? Bagian bendahara tahlilan. Iya. Lah iki kan malam Jumat. Termasuk Lah iki kan korupsi. wayahe tahlilan. Lah kok duit digawa? Lah iya kok iso iku. Iki sing kajokan iku sapa kan diserahno. Heeh, uga rampene. Lah kanggo uga rampene wong tahlilan. Betul. Oh, Agus, saking gedene nek iso muni kok. Ci. Iki masih banjiran gak mungkin kelelepi. Kok iso? Ah, pelampunge sakmono iki. Agus. Apa peno iku kok kaya wong gopo? Ci. Apa sih yu? Agus. Iya. Ngomong ning. Ci. Ojo ngono lah, Ci. Saya tak masalah rek, tingkai koyo ngono Lah apa sih jikoni? Rontok. Ci, masih ngono ya gak pote, Ci. Kayak mari disemer. Pote iku ya kayak wong tuwek-tuwek. Matamu aja. Cak Agus, Apa ning? men karo bojoku ta, Cak? Lho. Ayo, diomong. Ayo, tanggung jawab, Pak. Cak, aku ditabraki wong ngalor ngidul, Cak. Masalah ya. Regane bojoku lho, Cak, gawe dhuwit tahlil. Si. Sik. Iya, Gus. Apa? Besok. Lo jadi kita berai wong. Iya, ditabraki. Ngarep ngalor ngidul ngene ditabrak, Ci. Dolane ngarep mburi kok padha. Ojo ngono, Aku Cak. lho. Jane nang jeta teko kene. Lho iya ta, Cak? Iya. Terus saiki nanti, Cak? Ngomong. Baik. Iya. Cak Agus, nandi, Cak? Engko nang muring-muring. Engko tak kandhani nang penuh muring-muring. Iga. Sumpah gak muring-muring. Sumpah. Iki lo ya. Ngene yuk. Janji. Engko nang muring-muring. Iga, Cak. Temenan? Iga. Tak kandhakno bojo penuh. Kelakuane koyo ngene. Gak muring-muring. Gak. Ngene yuk. Juk engko nang muring-muring. Iga, Cak. Wis tak rungokno gatak worong. Ngene yuk, mang pamit aku. Iya. Gawa dhuwit akeh ngono lho. Lho ya iku Cak dhuwit tahlil iku Cak digawa bojoku, Cak. Ya apa, Cak? Aku ditabraki wong ngalor ngidul, Cak. Gak oleh tahlil kok iso dhuwit digawa. Lah ya sedih aku, Cak.
mari ngombe jamu kalian ngosek. Dadi omongane yo ngawene. Terus Nanti Cak bojoku, Cak. ngomongnya mang aku ngene iki wis happy ae. Happy. Cak, ngomong nanti tak tututane, Cak. Nang Cak. jare golek purel ngene. Sabar. Cek cita ambekan Ji. Sabar. Kaya sulinge pabrik gempol kerep. Apa, Cak? Cak. Cak. Neneng, Cak kasih to. Pengen geblak. Cak. Golek apa iku, Mas, Cak? dari Kurang ajar, Jonet. Jonet! Yo. Jarno engko lak ketemu ana kerombongan kono. Ola opo sik kok tututi barang iku lho. Ngawur kok iki mesti ngono iki. Rombongane kono. Ayo ngompak arek-arek. Nek gak dipisah ya apa engko? Jarno salah siji cek bongko. Lho. Aja ngono ta Rek. Kita lihat ae. Heeh. Wong jeneng wong rumah tangga. iki Rumah tangga. Kan saling thick and give, Heeh. saling pengertian. Betul. Tapi nek Jonet kelakuane kaya ngono, Heeh. arek-arek ayo diceluk Dikelompokno nang omahmu. nang omahku. Omahmu kan ide. Heeh, ida. Ayo didelok. Iya. Ya apa kedadeane? Oh ngono. Hmm. Ayo didengke. Ayo. Bawa kenal pot. Gak ngurus wong wedok, gak ngurus tangga, sing penting awake dhewe seneng, dhewe akeh. Wah, diselekat belang gak ngurus bojo yang ngono ae. Gak tau cekel dhewe. Kunci sama gak iso tuku aku. Kenal pot foto tak jebol. Halo sayang. Waduh mari nyai sang lek dron. Untuku sok pupak loro iki. Iya, Dik. Sayang, Heeh. tak goleki ket mang. Oh iya. Nang ndi ae? Ah nang arek-arek aku. Nang arek-arek. Lapo? Ayo dolen rek arek. Dolen sing temen. Sing temen. Ya rek kapan aku gak temen Sing iki. temen. Ya. Sing temen. Sing temen. Lawas. Sayang. Pen mang gak didaleki ya? Gak ta? Gak didaleki? Teman. Gak didaleki markase? Iya. Kon tekon ndi kon? Kon gawa duwe talen. Mbok gawe mangku purel. Alah. Gak mangku pura aku mek mondong tok. Kon aja
Bisa. Gak apa? Enggak duwe lho. Aku mang diparani bojone Markasim sak markasine. Jarene duwe tahlil mbok bawa. Bojone Markasim sing jenenge Tati iku ta. Iya. Oh, Tati marane. Wonge wayu, alise jlirit. Ya iku bojone Markasim. Iki bojone Markasim. Iya. Mosone Markasim banci ngono kaya rabi. Saiki ndek duwe cak. Duwe kan non cak. Aja kate ngomong teh cak. Waduh duwe. Wis ayo ndek duwe. Ojo mono-mono ojo nemen-nemen dene kon Dak. Nek kon aku gak arep more-more. Gak temen. Sapa ngomong ketno? Ayo. Kon kate njaluk tolong sapa? Wong dukuan kego gak ono sing gelem nulungi kon. Bojone kasiri lho gak gelem nulungi kon. Ya aku njaluk tolong Ayo njaluk tolong sapa? Pak Sai. Gak ono sing gelem ndi wonge masai. Pak Sai gak iso mlaku. Lah pane? Sanu aku rek kancaku Aku gak iso nolong kon. Ya tak dongakno cenang waris Gus Sai, Gus Sai. Gak Kon njaluk tolong sapa katene? Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Lurah gak gelem nolong kon. Mergo kon salah. Nek nulung kon, Ya gelem nek nolong aku. ya kegirangan kon. Barene duwe. Ya sapa? Lah, duwe tahlil. Duit talil. Iya ya. Duit antek iki mang goblok. Duwe tahlil berarti entek kon utang jeragane kon. Iya, cok ngono. Kon utang jeragane nek. Bojone kok jinet-net. Mangkelake kok. Kliru. Kon apa iku pompo iku nek ceproten yo. Sing bener ngene lho. Mang. Waduh. Ayo, tak gincak. Ki blonjo iku lan. Nek gak gelem perkosaan. Bojomu sapa jeneng? Kate takok. Celuk bareng kene apa, Aku ora jeneng lah. Mbak Tati. Ya serok takon lho. Ayo gaki kok takon. Selagi biaya ayo. lho. Iya tak balik lho. Kok sore iki kenal foto dulu. Ngono. Kok sore. Iya ya bareng Tati. Titipi wingi gondi. Sing tak titipno nang peno wingi tahlil ku ndi? Aku ditarik Markasim. Gorene. Aku titip iku lho. Kok bayarno iku lha apa? Kok gawe nanti? Sing wayahe ngajokan iki sapa sih? Wayahku rek wayahku. Wayahe Markasim, tapi aku bayar titip gone. Aku ya titip kok gak dibayarno iku lha apa? Sepura sing akeh. Kene. Keno. Aja ngono peno iku. Oh silang. Peno iku gawe panutan sesepuh. Iya. Nek pancene ana ngono. Ya. Sing berhak iku ya bojo peno. Ngono lah. Ngono. Ya, Aja syukuran. digawe kaya ngono gak karu-karuan. Iya, dadi male apa demene awak dhewe iki ngrusi organisasi Ya iya. wong tahlilan. Senajan wong tahlilan iku ada struktur organisasi. Organisasine ya sepura Wis, sing ya. akeh. Wis, Lah, tak beres. masih ngono. Iya. Sampeyan yo aja sampe wani-wani karo Nah, iya. bojo senajan bojo salah kaya napa. Iya, Ah, Cak. iya, iya. Awang aku jengkel lho, Cak. Iya. Iya. Iki swargane wong wedok. Iya. Wis ayo nang. Wis. Nah, Ayo saiki nang dukuhan kidul. kidul. Iya. Iki kajate Sukabumi. Nah. Hiburane, Heeh. Iya. teater konvensional. Nah. Lodrok Karya baru Mojokerto, Jawa Timur.
Demikian tadi Anda telah dihibur pelawak-pelawak tutup karya baru, tentunya bersama Bapak Haji Agus Kuprit